Niki pasukan biru monggo joget mawon Pak, monggo ayo. Ade monggo. Ayo kene yo ngadeg-ngadeg. Ayo Bendi Deri yo. Nanti semua personil foto di itu ya, kamera 360 ya. Iya. Mbak Oke. Yuli ayo ngadeg kabeh. 360 derajat boleh para tamu undangan sekalian. Stand kameranya udah dibuka belum, Mas? Kok hasilnya apa Dan ya, fotonya sudah belum? Oh 5 menit lagi boleh yang mau berfoto gratis di sana nanti muter-muter ya. Oh ngono muter-muter Kak. Iya sirahnya. Iya. Tak rewangi pati gede pamringe tekan lulu asine Iya iya. aku nora kerapi mong sliramu pringon Oh, tak anteni Yusuf Kowati. Pak Men Sukowati. Terus Pak Men. Sapa sing ora kedanan mripate lalak-lalak gawe awe kabuka rasa atiku yen ngawang esuk uyuhku. Sayangi anakmu
Blasken apa mulai Pak E? Blasken apa malih? Wis pokoke iki seruagen iki pokoke iki. Ayo. Biasanya Kedanan lewong. sampun. Lek lewong Mas Haji. Oh, Mas Haji. Napa, Pak? Bapak napa? Bocah gunung. Napa? Bocah gunung. Ikut, Oh, mengikuti saja. Bocah siap. gunung biasanya Bapak seneng. Bocah gunung siap. Ya Kak. Tak remangi pati genit kami yen kenan hati aku ora bekerati mung sliramu priyasa anteni Yusuf Kawati. Habisin Bapak. Asik, Bang. Yuk. Nadyan aku bocah gunung. Kebangetan nongko. Ora usah ate nganggo bingung. Yen to pancen tresno aku. Sing ati lakon ninggalke sliramu. Ra orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Iya, iya. Muga-muga aja nganti gawe-gawe gelo. Ati mangan bena-bena ing rupedo. Tunggen tak gentung. Sur. Lajeng napa malih Bapak? Tesih manut menika. Manut. Sik manut. Kayaknya aja ditekoki lho, Riz. Kalau ditekoki langsung Ayo. balik rono lho, Riz. Pokoknya sa anune ya. Pokoknya Yo. sepenting gayang. Apa kowe Ana latar padha lelungguhan. Kejone kanaruan. Aduh, Sukawati ho, iya
Min. Masa. Masa. Kak wagu loh Mas Min. Maaf ya Bu ya. Ada Mas Min di sini. Ayo. Sing nyeluk Mbak tak lo, aku ora lo. Lah aku wis ngomong loh, maaf ya Bu ya, aku bilang gitu. Duh, aku ora lo tenan. Aku ya ora loh. Terus-terusan. Alah. Ayo Mas Min. Ji, ro, lu. Apa kowe lagi Sa
Pak Men, Bapak, tarik. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku. Ibu, aduh, waduh, iki jos, iki jos. Ampun, sliramu ratasu. Iya, aku kudu sambat karo sapa. Pak Haji. Asumpun rino lan wengi muga-muga Gusti ijabahi Pak Haji. sangapan anggonmu bisa kaya Goyang terus Bu Haji. Haji tarik. Oh nono windono anteni pucuk ing balung kedasani ngapun sliramu Iya.
dipilani pamungkas spesial buat Bapak. Kandhani to anggar nyedaki Pak Haji hawane sejuk. Adem ya Kak ya. Adem ning ati ya toh. Woi. Sukawati. Ibu Min. Sur. Sur, sur. Sur. Monggo Mas. Ayo kene joget. Joget. Jarene wis manang katurutan sing dikandang biyen nate janji ning saiki apa Sur. Lah kuwi. Tiga kok kok bariki 12 lewong lagune Oh iya, Bapak ya. lagune Bapak, Masih iya. monggo lho Mas. Niki lho sampun diputer sampe gununge ora melu joget. Sakar bisa Ayo kene. Ayo Mas Abrayo. Kone podo. Yo.
Lho, sampun. Oke, matur sembah nuwun nggih. Mangke ditegor request lagunipun malih nggih, Masih. Pak, entek Pak. Syukur bisa nyawang Gunung desa dadi rejo eneng ora ilang gone padha lolopo sampai gunung ini sama TV pinangan pautan spesial buat Mas. Monggo matur sembah nuwun Pak Min, terima kasih.